bingung lho nek golek. Ya niku bertahun-tahun. Nggih, jenengan mboten nate grendo. Ya terus Pak. Sering. Tok niku terus adik kula niku masalah listrik untuk ngurut niku lho. Oh nggih. Niku kok sekeca. Nggih. Apa niku nek dingge omong niku mboten sesek. Oh. Terus dingge nganu uran niku lho kados kados pijet lah. Nggih. Elektrik nggih. Nggih jamakan ngeten iki terus iki terus mriki lakang kok ringan, ambekan niku saged lega. Oh nggih. Biasane kan munggah. Terus mungkin rada anu malih 2 hari malih dipun listrik malih niku kok ringan. Kalih anu. Diterapi niku nggih. Nggih kados terapi nggih, kados terapi. Gak niku tensine meneh pamane drop 180 per 110. Berarti apa niku lemes terus sesak terus akhirnya yo masa kula berobat tuh kok ora nek sudon. Nggih. Sudone namung radang tenggorokan niku. Nggih. Terus dipun terapi niku lho kok sekeco. Sekeco. Dingge napas niku ringan. Nggih mangke. Pamane mau nggih. Kula terapi mangke. Nggih. Mugi-mugi sekeco. Nggih. Sedaya kan ikhtiar. Nggih. Aku yang ngono. Aku ki mumet. Dingge ndingkluk mumet, dingge sujud mumet. Nggih. Terus niki tirose bengkak. Nggih rumiyin Mbak Artini niku. Kulit teng Saudi. Nggih. Mengo loro ngene loro, sujud loro. Nggih saking kerja non-stop. Nggih. Teng Saudi lah ndak ada. Enggak ada liburnya memang. Nggih. Kula nggih nate rumiyin 3 tahun. Ya nak 3 tahun ndak. Lah niku 20 tahun. Lah nggih. 12 anak. Nggih, minimal kan kula mangertos. Ya Allah, subhanallah. Laki-laki semalam suntuk enggak tidur. Lah nggih. Kan pekerjaane wanita malam niku muter. Nggih. Sampai adzan subuh. Nggih. Ora adzan subuh akeh iso turu. Rumiyin nggih nate rumiyin. Jenengan. Nggih. Lah wong anake kuliah kabeh. Nggih. 4 kuliah. Nggih. Terus apa niku suami kan Bismillahirrahmanirrahim. Iki nggih rada anu nggih ketawi sedo kok munggah niki. napa? Rada saged. Rada kaku. Lah ketawi sinapa niku bokong kalih mulai bokong ini pun kan pun kuaku. 25 tahun. Nggih. 75 tahun nggih. 75 tahun. Wis suwi nek makan. Pernah lurut ya baru-baru ini. Nah, lek batuk niku raosé mriki napa? Grok. Iya. Terus mriki. Grok. Engko batuk ilang langsung ya Allah. Mudah-mudahan sembuh ya Allah. Batuk terlalu lama terus sesak. Waduh, ini teng dada, teng boyo. Guys, ya. Mumet yang tak mutah muncul. Tapi kuwi urung nemen wong sik sono. Sampai rombone sing ngomong ngomong mutah. Alhamdulillah bersyukur. Ngomong ora waktu. Ya, jadi segera nek dayung nyendangi ngono kuwi nyauri. Pun sehat. Ngono kira oleh nyauri lho. Dene nyauri watuk. Iki kok
aja ngepel terus ae Mbak penrawat. Napa nggih? Ngepel apa nggih? Niki Pak Presiden mboten niki ya. Bedinten niki dipel Mas, mboten nate kanten. Terus Kan anu anu kayak kulino kan kayak anu. kantongnya apa iso. Nggih. Kecuali nek wong nonton TV meneng ngantuk lah kula boten. Nggih. niki kan bedinten ngepel terus. Ya wong ora Terus lah kaya aku ning Saudi nyambut gawe. Nggih, teng mriku niku pagi setelah subuh terus wonten mungkin dalu dipel meleh. Gitu Mbak. Dan niki kan Pak Presiden badhe mriki bedinten dipel. Sebelum subuh Jane nek ora ngepel, ya ora nek wong nyeneni. Istirahat, ya ora nek wong nyeneni ngono lho. Bebas. sakniki kan sing transfer kan wonten. Ditransfer sakniki. Bu Em, anune niki wangsine. Nah, Kalau itu transfer. pun enten. Niki damel bayar listrik. Niki damel dari Bu. Aku napa wonten ya? Lah. Wis alhamdulillah. ini sing ya penting jadi kadang. Nah, nggih. Pun enten ning Bro. Iki nang pondok, iki nang kuliah, pun tidak. Pun dicadong oleh Pak Dosen. Ya alhamdulillah. Pengat. Kowe ki lho Mbak, saiki karep bersyukur ae. Lah padha karo anak dhewe, anak dhewe. Bersyukur masih iki ra dipel ya ora apa-apa ora nek wong nyeneni. Tinggal salat duha, tinggal wiritan. Jadi porsir pekerjaan. Nek sakit ya kabeh malah susah. Nggih lek anu sedereke celak-celak. Nggih celak kula adik. Kandung. Kandung masjid. Oh ngajeng masjid pas Nggih. niku. Nggih. Bapak kula asline beri. Asline mriki. Bapak kula. Terus masjid wetanipun. Wetan Iya, Pak. Dan itu sing nggone adik itu. Kula Mbak mriki terus Mbak kula Sedaya mencar. Ikuti suami masing-masing. Berarti kan celak-celak nggih. Nggih. Kula mungkin nek Mbak Bapak itu. Oh, ten Jakarta napa nggih? Jakarta wonten. Songon itu sing ninggal setunggal. Anten kula. Nek Mbak Rum Pak Awik niku celak. Nggih. Piyambake remene kan nek enten napa masjid butune napa Mbak Rum niku mesti gaene nyumbang ngoten niku. Nggih. Niku putrane Pak umroh. Putrane Pak manten anyar langsung umroh. Jadi kalau di rumah cuma ijaban, gendurenan, tapi dek yang penting bisa umroh. Nggih. Pak Wit ngoten. Mboten ora tak rame-rame babar genjure slametan baru umroh. Nggih. Berangkat umroh. Sik muda berarti wong manten anyar sekalian berangkat. Oh, berarti maksudnya anu sami karo Pak Wik. Pak Wik iku ngoten. Bebas. Istrine enggak boleh keluar. Dia mboten pernah keluar. Nggih, terus nanti lek keluar timbul fitnah. Terus timbul
pembatasan rasa kan menghindari semaksimalnya kita hindari soalnya nggih niku wae hubunganipun kalih nar Lah Pak Ahmad Ruben kok iso saged tepang panjenengan? anu keponakanipun kan sedekano panggi kula sing ponakane Pak Ahmad Gupron niku Mas Gupron iki raos dugi dodo mboten ta napa tasik Madaran Sik kaya sik pelaku. asik mlambah Aku tresep. nggih tapi mrikine pun sae mamane mringkul-mringkul silang tengah asta nggih nggih sing bahkan nggih perut dada niku kedah ditangglem Nek watu, weteng niku watos Mas. lah nggih Berwong kaya nek watu nih. kan Mulane dilemasaken iki goleki dilemasaken mungkin dada dan perut niku saged nggih imbang tapi mboten kebanteren nggih niki Terang tresep ngono. Kaya sik mlaku. Kaya listrik ngono mlaku. Iki nek ngomong sifat kemandirian jadi kenapa tak kecilian bu umurnya empun segitu kan seorang mikiran maksudnya seumur 40-50 tasik 30 mawon ta nggih Lah, menang tasik mawon 30. tasik panjang Panjang umur. rosok terus belanja atas gua kene wah kalau dipanggil dosa kula nggih alah sik 15 ya sik tapi lek dalu kadang-kadang lek badhe ajeng bubuk ngoten gremet terasa nggih terasa kan mulai 40 niku pun mulai ya mulai napa mulai lek ampun kepalanya 7 nah kalau 7 itu lereng niku ruasane sendah neo Iya tok. cekot nada kadang-kadang nek bersama antri yang kadang rasa-rasa sikile cekot-cekot dadak kon antri nonton itu sarah-sarah diurut lah langsung enteng
mejane cah ngaji. Kula penerne ben lurus. Nyatane tangan kula dedek arep boyok kula ya terus. Nek pun Nek jenengan waswane pinten? Pinten? janten nek 50 punjul. Punan. Lah, Ya anak umur 28 ya. lah, Cepet loro. lah. Anak kan umbarepe 28. Kula pados yang uratin mriki. Wonten ku nek wis bar muni tek ngoten wanteng. Nggih. Buat ini nggih, sakniki tasik tampeken. Iya. Ampekan Lah ajeng napa Pak? Nek kerjaan ya masuk. anu malah bingung. Nek nganggo tak ngerti kulino. Saden baju Nggih nipasi. baju, nggih tas. Nggih. Pak Ahmad ya kerja. Damel Pupuk. semiat. Oh, Pupuk ten pundi? semiat saking deno. Iya. Tengriya mengke yo kula kadang jeneng basi. Oh. Kan nganggur yo mboten mau. Dados ngeten niki teng dalem nggih. Piye ndamel. Damel mungkin dikon pasar. Oke, kadang diadai plastik, ditimbangi setengah kilo. Habisnya. Setengah kilo pinten? Satu Sa- kilonya sa- sakniki 40. 40. Mungkin 10.000 10.000. 38, saiki 40. Mbok jajan 10.000. Nggih, sadang wis 10. Niku ker anu nggih. Napa? Saking telo. Mentah nggih. Nggih, mungkin digoreng tak gelem. Kowe enak kula ya telas. Sekolah. Tan lare-lare itu jagongane ning nggen kula nek nek panganan wonten niku ya. Itu lek sarengnya. Nggih. Kan dari pohon Pak. Dari pohon. Niku Nggih, prosesnya Nggih. nyang. Dikum rumiyin batu parut niku dikum. Jegek men Pak Ahmad. Nggih, sakniki. Lah bingung lho Pak, jenengan ki nek ana kerjaan Kali ora ngopeni itu. ayam. Oh. Anu ngopeni ayam. Nggih. Niku. Nggih walaupun anaknya ya sudah Ya kerja. sudah kerja. Nggih kados jenengan nggih. Nggih. Niki ya ora gelem ngalah. Sami mawon. Bisa mawon nggih walaupun keluarganya anak-anaknya sudah kerja. Ya tidak mengandalkan. Ya lek Anu, nyangon-nyangoni putu lek pomo Hadapi yang keringet sendiri kan Suweng. marem. lah. Marem ngoten Mbak Uti. dan apa digoleki ra? Tur ngono kuwi tok. Gek lek sampun wusukan apa niku sampun gadah wayah niku sing dipikir liyane wayah kan ben wonten. Nggih. Nek anak wis karo bojone Arbodoi dan ngwijol golek amplop. Ngoten niku suwun nang ora. Nek putune nikah ya nyiapi tinggi lamaran gini 10 macem, 8 macem jenengan pripun. Nah, nggih. Apa ya menak-menak seneng-seneng boten ya Nah. sama aja. Ya begitulah hidup. Nggih. Gak ada cerita santai. Lek sampun nyantai, lek sampun kepala kita di utara. Nah, nggih no. Niku santai. Kita hidup harus berani Dinikmati. seperti itu. Dinikmati. Sing penting atine seneng. Nanti ada jalan keluar.
Ramadan suwun nang kakare. Ramadan. Iki mau besar. Isik selo kan. Ya iya iki selok dari das rong minggu kasus besar. Oh, Nggih. Iya. Iki sampun persiapan nggih. Persiapan. Pengawasan kula. Baru iki kayak poso besar. Baru kayak besar. Hari Rabu besar. Hari Rabu. Omane sing Tanggal 27 napa bulan nggih? nggih. Ya setu. Niki. 27 niki lho. Nah, niki. Niki mriki sing belah anu Pak Yai Zainal. Oh, Anu bulak. oh, dekat kan. Iya sing belah itu Pak Yai Zainal. Bukan orang lain. Karo anu Pak Yai Zainal itu maksudnya harus pengalaman. Pengalaman nyembelih sapi. Yang bayar Mbah ngoten niku. Dan gen Kode karo mbok. yo Bayar jagal Coro tiang ki nyausik Pak Yai yo. Niku tanda terima kasih. Kula mboten buron Mbah ngoten. Hah? Ya kula mboten buron. Itu hutan motor niki dipaksa sebagai tanda terima kasih. Nonton kayak terus bayar jagal Niki Pak Yai ne tanda terima kasih.